Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari enak pangaken nami kula Salsabila Sulfa saking kelas 11 MIPA 4 absen 3 doso badhe nembangaken gugur gunung sugeng midhangetaken. Rapi lumonem pilu rapi nem rolu rapi nem monem romolu monem nem molu monem mopi nem mo rolu lulu monem pi monem molu ro rapi lumonem nem lu nem pi nem lu rapi nem mo lulu nem mo lulu nem pi mo ro ko. Ayo konco ngayahi karya ning praja kene gugur gunung tandang gawe. Sayo saruk rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara. Rapi lumonem pilu rapi nem siji loro telu papat maju papat diulang-ulungake mesti enggal rampunge. Holo bis kuntul baris